Ditimbali karo Pak Bupati. Tutu bondo turupa amu hati pawi Mbak Retno mepet terus karena saya ngono kok ya. Karena yang mau ngasih pawitane apa-apa ora duwe. Sing penting guyub rukun. Ngomong jarang. Luput pisan kelopi luwe kira-kira nek tak umpamake duit iki Mbak Mirah ki kayane duit dolar iki. Tan kena opi